mampir sih pemirsa tuku mimi ngelak ya. Mbak. Sini. Ora. Nangis iki lho, Bu. Sik bapak lagi tumbas. Wis tekan Jonegoro. Ya, udah sampai Bojonegoro ya. Sampai sana. Kita mau turu aja pemirsa ya. Anak turun. Iya ya. Bisa ngalamun ini. Turu anak gendek mau. Nanti ngiler ya saat pemirsa saweknya leren iki. Leren ya. Leren jadi ya. Duduk sih. Lihat lo sopo iki. Minum sih. Arep mampirin Indomaret kene sing buka pemirsa. Iya Indomaret betul-betul fry kabeh. Fry kabeh. Indomaret, Alfamart. Itu dongane mak sak meneh kae, Dik. Gak apa-apa. Iki gak Dongane sak meneh kae pemirsa karo mak ini. Eni. Terima piro lah. Aku sih urung ketulak ya. Iki. Kuat. Hai. Ini sih kok. Iya ora apa. Belumnya coba. Mungkin masangne sini ae. Ingat biyen pas apa kakane kari ngenteni ning kene. Es ya. Terus tekan ini aslinya sejak pemirsa. Sejak tahun bisa aku mulai. Di Padane koyo kecamatan Randu Kalamatu. Iya. Pijet untuk lah. Baca sih. Mungkin itu kan pijet langsung mampir sih. Iya. Sekalian. Ben ora bulan Bali. Nggih. Biasanya nyari. Nggih. Wes iki suwi ra dolan ning omah kene iki. Suwi banget. Wes ket lebaran ya. Enek rong sasi. Iki ngomong dik ya wis gede. Iya. Ajak dolan ya pemirsa. Ajak dolan turu ya numpak kendaraan mau iki. Yang isi dua berapa nih? Itu tuh piye dik mah? Topi rumput ya. Turu sampai berukuran nih. Petang. Soalnya depan. Ini bisa dilanjut nih. Ayo lanjutnya pura. Lanjut ya yang. Ngantuk. Terus ini kan. Ayo. Terus lanjut lagi pemirsa, aku dilanjut. Baca dulu. Alhamdulillah. Terus tekan pemirsa ini. Karena mau baca ini. Baca ini sih ngebesi dek ria kecil pemirsa. Kalau Aku kira tudungan kok sama. kudungan barang ketok. Kamu coba ya lemi. Saya tak coba nih pemirsa bikin ini. Ya ngomong sih, potongnya orang bayar loh. Ilmu sampai lali itu mau sampai baca. Aku ada orang Baca sehat baca. Sampai mereka. Iya, colek. Bisa kan jualnya ya? Oh, siapa ini ya? Gini, mama, oh, guyu loh. Jadi kita bisa tinggi. Bayi telur
rumah dong. Dia Mbak. Jadi Apaan? Hah? Biasanya kan baca ini seperti ide ya. Tapi Mungkin orang kecelek. baca dulu nih. Pindu agak salah. Tapi bisa nih mang anu ketemu kai. Aku rono sik to. Ya terus sih ngomongnya pripun? Nah terus balik rono nang terus. Omae gak enak. Nah pisan kaya aku rono cek lemah ngene. Kita ngomong bukuan kayak. Cek pisan. Mesti soal korupi berarti. Lah yo wis tong petro. Yo malah kalau saurunge Mbak, saurunge tolong kasih. juga ngerak sampai anu sampai serangan. Mbak Sama siapa, Dik? Berarti ini Mas Ulon. soalnya aku kecil Inggris ini. Anak itu ini masih. Iya, kan bisa. Wah, Emang kucing ku bareng melok di. oh kucing, malah di syuting kucing. Kira mbah ketak mbeleh iki. Sapi. Sapi hubungan kok wong. Hubungan wong iki. Tempe, Mbak. Tempe nya wong rapi. Enggak ning bujur. Pas Anak-anak. Betul. ya anak bisa bujur di sana. Sedeng bener awake nggih. Jadi kita mulai ndak kan. Ini udah waktu ini. Orang itu kan dia kan nggak ada orang Sing ngejitin cilik ide. Turu rek. Aku ora banget. Mbak. cak jam jadi anak putu fungsi nggak kita kado no putri kayak apa yang ngadu ibu bondi pokoknya gong kucing berengok nih Kucing melok. Oh, ngerti deh nih. ngerti kalau ngomong sebenarnya iya kiri mati cekno kucing Kucing melok sote membersahi dulu arep ditutup nih. Kok pinter ya Mbak kucingnya sampean? yo di ini orang tua Kucingnya melok ngeplak ya. Yang inget mau ide dulu kan. Iya. Oke. Bus, Dek. Di rumah baca iki anu pemirsa, pinggire lewatan Dek ya. Jadi kok Mahfulan langsung mampir ning gone baca niki pemirsa. Ben gak rewa-rewi. iya kawin ini Saiki pinten Mbak anune, Mbak? Pasiene sing di sing lulu oh. Ya pijetnya apa? cuma sing butuh lah kiri ini Dan cakene cah cilik-cilik niki senengane padha njaluk pijet niki pemirsa. Nek wis rada gede malah njaluk dhewe Mbak ya. Sampai gede enggak?
sampai gede deh. Pijet pegel. Dipijet bayi. Kesel ngene iki nek kesel dipijeti ngono lah. Sing wong gede kok. Sing maksudnya kaya sakpodo parah ini kan wis gede to. Wek nek kesel yo ana sing njaluk muk-muk. Saya dilihatnya itu wanteng. Jadi gelek. Empus iku. Empus. Empus. Enak ya lo. Suara apa? Ubus-ubus Bagus. Anu ulang itu enggak sih? nek no capek natom. Ngasang. Kamu ndi? Ya kuwi bos-bos iki. Oh. Iki nih pemirsa pedung beli apa iki pemirsa iki? Ya wedhus. Mengetan sak. Gue mana? Betul ngertos ya kan? Ayo. Nang ngepel kowe iki. Betul ngepel. Oh, lebih mampir sedili gak takon terus ngulon. Yang ini tuh pokoknya ya apa? Jam berapa Dik mau bunyi Dik? Jam 10. Jam 10-an, jam 10. Pokoknya ya apa? Panggil saya aku jam 4 sore. Pokoknya jam 10 lere mampir. Aku lari nang omah ning kene sik. Ya, Bah. ya. Bapak sayang. Apa anu nira tak kanu. Lepas ya. Pinter ya. Sembira ket sebulan kae to. Apa anu cetak Rangolanan ya. cetak parani. Biasanya jadi parani pemirsa ning kene karo baja lamu. Dedikane kan ning omah Randu. Dadi ini kecelek terus baja. Parani pisan kecelek ya wis kecelek. Bah. Ibu nanti ibu tidur. Enak dah. Ayo. Dua tunjuk-tunjuknya. Neng di rene. Nih, parah ya Parah gitu. Ayo. Buka rumah sakit kan Bang? Aku yang nih bisa kayak si Kopinya nih. Akhirnya di mana mereka Mbak? Aku lagi rumah manual balik. Ngopo aku? Nom-nom soyong. Oh, apa? Kira-kira gitu. Berarti nih. Sapi sing lagi ngandang pitu wis itu. Ndek di sana. Aku wedhus 4 sapi ini sitok. Ora dibagian ning nggonku Bang. Tadi pokoknya yo di bagian wong punai lah. Ora enak sini. 4 sampai anu. Wedhus 4 sapi ini sitok. Sampai sore kuwi. Pas likur iki. Terus itu lanjut lagi. Wes. Halo pemirsa, sudah selesai. Sudah Supaya enak awak ayo ya ayo. Ini sapa sih? Sinten Bang? Ini mbok foto. Oke, foto Mbak. Gak apa-apa Mbak, jenengan pun mlebu pas
mitoni biyen. Mitoninya. Niku sing belah. Niku le. Nggih damel bucu-bucu niku le. Bucu pitu. Semelok golek Langsung doro wong-wong Mbah. Iki kok ya ngertos mulai, Mbah. Baca. Baca sing ngedesi sampean Matur tadi. suwun ya, Mbah. Baca sing mandiin sampean biyen tiap esuk tiap sore. Malah guyu pemirsa. Hindari malah guyu, Pak. Jelas tekan omongan bae ya. Mampir sekalian pemirsa. Bener riwa-riwi. Sekali jalan. Oke, matur suwun ya, Mbah. hanya cuma ngerti kowe ke warkan. Gak ditopeni tadi. Ya wis nang tak lanjut ning gone mbae. Lanjut gini baik. Enak iki wis. Gone doe. Doe. Enak ya. Nggih. Iya, cepet sik. Ya, Ya wis tang sik. Pirang jam nang kono? Randu. Jam. Cepet. Jam setengah iki mau rong jam nek kantor. Lha kuwi nang dia nang aku. Iya ngono kuwi aku. Ora ngomong kuwi. Boten. Kenapa, Mbah? Malah jadi artis mungkin. Terkenal. Udah ngertos. Kok dadi artis ya? Ora. Jadi artis. Gratur bisa. Tapi ini gitu. gendong sih. Ya gendongan sedikit. Karet sedek iki Bang, karet. Menit iki. 3 menit. Ini ki bayarannya beneran. Saya entuk, Mbah. Kadang entuk, kadang boten. Yang penting ki damel terus Mbah video ini. Gak damel yo boten entuk. Terus yang penting sing nonton. Kira sing nonton damel video tok ya padha wae. Boten entuk. Iya, semua. Lanjut gitu ini. Lanjut nggih. Enggak ada Pak ya. Enggak ada. Bisa. Oke. Ya matur nuwun nggih, Mbah. Pamit, Mbah. Terima kasih padha. Ya. Yo di melek Pamitan sik karo Mbah Jae. ya medoke ya. Wah, lah aku kirim. Cantik no, Mbah, jenengan awet nom. Iya, guys. Adik, ana sing begrek, Dik. Sak mengetan sak mengulan ya ono pemirsa. Lagi beleh. Pun Mbah, monggo. Udah delok wong blekrek. Iya. Lekrek wedhus, korban. Terus. Guru pemirsa ini beli apa iki pemirsa? Gak mau dipasang gak begitu? Gak apa-apa, gak. Penting, penting. Wis ya. Wes.